Ingkang kinurmatan dumateng panjenipun Bapak Samari tala Ibu Romlah. Ingkang kinurmatan sesulih saking keluarga temanten kakung nenggih sesulih keluarga Bapak Soleh Suwargi yang saking tratah Mojosari Mojokerto. Gimboten kata lumpen, para pepunden, para sepuh, ini sepuh, aji sepuh, ingkang satu hupono ing pamawas, walebdo ing tutur. Para alim ulama, para kiai, kakung putri, ingkang rinten dalu tansah sumanding, wonten kitab suci wahyu nipun ilahi, minangka panuntun, soho kebating parembah, ingkang satu hu tahat kinabekten. Para satrio, satrianing nagari, pangemban, pangembating projo, ingkang tansah dados pandam, pandam kulotase, ingkang satu hu tahat cintarsono. Ugi para rawuh kakung putri ingkang winantu ing suka basuki. Salajengipun minangka nyekak nggenya ngaturaken cecalaning adicara mekaten angka setunggal niki pambuka angka kalih wosan pustaka suci Al-Qur'an. Angka tiga atur pasrah sesulih saking keluarga Suwargi Bapak Soleh ngaturaken ingkang putra amasraken dumateng keluarga temanten putri. Lajeng titilaksana candhakipun atur panampi sesulih saking keluarga temanten putri Hanampi pasrahipun saking keluarga temanten kakung kadherekaken kalian doa utawi panutup utawi barokah doa. Adicara pamungkas nggih dahar kembul dahar sesarengan ingkang sampun dipun cawisi keluarga Gung Bapak Samari tala Ibu Romlah Sagodra sakula wangsa. Sampun sampun samapta, sampun sampun satiti rinonce. Semoga sesarengan buka adicara punika kanthi waosan Umul Quran nggih Suratul Fatihah. Dene ingkang anggadhahi kapitayan sanes nut kapitayan panjenengan sowang-sowang. Semoga ingkang ngarasa agama Islam kula kanthi sesarengan Syai'ulillahi laumul Fatihah. Gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit wosan Suratul Fatihah punika adicara sampun tinar buka. Dungkap titilaksana candhakipun nggih wosan pustaka suci Al-Qur'an ingkang kajibah minangka pamaos pustaka suci Al-Qur'an wekdal kula aturaken sawetahipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nisa
Wattaqullaha wa'lamu serpanipun temanten kekalih genyo badhe lelumban wonten ing samudraning bebrayan. Dungkap titilaksana candhaipun anege atur pasrah. Sesule saking keluarga Gung Suwargi Bapak Soleh ingkang minangka duta saraya. Angemasraken ingkang putra wekdal kulaturaken sawetahipun sumangga.